Lah ya pinter sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki wisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Allah tanpa rupa kula sak kanca menika nggih. Sok-sok niku sowan wonten Laladan Jakarta dan sekitarnya. Waton ana bakso saka Karanganyar. Ya. Bakso asli Wonogiri, bakso asli Jatipura. Racake mesti laris, racake mesti akeh sing nyenengi kok, Nduk. Iya, le dodolan laris. Bola-bali aku ning Bekasi mbiyen ki ana bakul bakso laris tak waca tulisane, bakso asli Karanganyar, laris. Ana, Nduk, sing enek tulisane ning ora payu blas. Piye? Bakso asli Pati. Belas renek wong tuku. Ayo dikira renek daginge kok. Ngono kuwi. Nek bakso Wonogiri Karanganyar mesti wah laris ora umum. Ya semoga-moga usahane Mas Tukiman karo Mbak Narti lancar terus. Keluarga mriki nggih pinaringan rejeki ingkang turah melimpah ruah. Pancen kaya mengkono, Nduk. Iya. Sowan komplit iki awake dhewe sak kanca. Iya, paguyuban Sanggar Seni Madangkara saka Karanganyar Njaten. Pengrawit jangkep, waranggana nganti tumpuk. Ayo, ana Jiro Lu Patma Nempitu. Ayo. Sing 5 ning dhuwur, sing 2 kuwi mantasane para waranggana malah ning ngisor. Iya, kuwi kuwalat kok, Nduk. Mergo ning omah iki senengane ning dhuwur terus. Ayo. Mula kenek karma dina iki genti ning ngisor, Dek. Ayo. Kuwi malah sesepuh. Nek sing ning dhuwur iki sing nom-nom sik bringas-bringas. Nek sing 2 ngisor kuwi wis ora ngerti karo apa-apa, ora gumun karo wong ganteng, ora gumun karo apa wae. Anane mung manembah kelawan Gusti ingkang nyipta jagat. Ayo. Sayen Mbak Tutik yo kuwi dheweke iki arepe umroh bar iki. Alhamdulillah. Ning ndi? Umroh ning Lumajang. Kok ngetan malah ora. Ajar ning kono lho, ajar ning kono lak ana papane nggih sinau. Iya. Sembah nuwun Mbah Lardi. Ha iya, Ya ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune. Iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang ngendi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ha iya. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite bekisik. Ha iya. Rambuté abang. Ha iya. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan. Terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyin tasih alit lho. Nangger sampean nembang kae lho. Apa jeneng wong ayu ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora ayo. Asin nggih. Asin to lah, kutil asin to ayo. Saiki nyatane walah wis sak perawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sak menika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing atase arepe kelas 3 SMP kok sampean wis sak perawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih dos pundi? Saiki malih ayune tok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing kering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kono ngono. Mbak Tutik sok bakal rambute ya dingonok kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, dos pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah nggih. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo, kono. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh, nggih. Komplit karo buke, karo pake, karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu Nuwun ya. sewu. Mbak Lia, Mbak Tuti nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Oh iya.
Kowe insyaallah nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo ngaturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sekeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Kathah rezeki nggih. Pinter ngomong ya Nduk sampean Nduk. Akeh kemajuan tenan. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Raka Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiyangipun. Lek ero kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Kitanan. Oh nggih. Pundi? Oh nggih Mas. Oh nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh Nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rai kula, badhe nderek aja. Wadimu, oh iya. Nek ngono slendro sang endi adimu? Pundi mau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpakke sepur lek ngono. Ayo. Ya le rene le ngancani Mbak Yumu golek dhuwit. Ayo. Yo. Nggih. Sinten asmane, Le? Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, sampean Mirza Kairo. Heeh, kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembange ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Gandang kula Sesi Deman. Ah, Sesi Deman. Ya, Bo, pamerno ning laladan ngringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yo. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Nggih. Ya Le. Landung napase jan le dawa kaya sepur ayo. Sang pekek apa to Le Mirza? Pekek didangu Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter, pekeki bagus. Leres to? Hah? Leres. Bener, leres. Kuwi nggawa aku ngopo? Aku grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo wis ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati ya. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Nemo. Ayo. Priya bagus. Kang
neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah terus pundi? Rada medun. Oh, sampean. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Wonten malih lek nganu ngeten. Iya, kuwi lek Mbak Tuti pancen sing ngene-ngene iki iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah, aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus dugang lho. Ayo, agar Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe bunga tirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, ta Mirza. Sowan menyang Nah. kutha gedhe. Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Ya. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang Gambang. Oh, ingkang Gambang menika to. Sesoko nika sesoko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo le. Bahtera terus kayung-yung. Enggak le. Ayo. Ono nang. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ngono. Pak Kusnun. Ya, terus apa-apa? Selendang kuning Pelingan cilikan. kang saking Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra? Wukir apa? Mboten. Hah? Ukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah ukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking ukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Ha iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk. Anu Nggih. bintang wukir iki gunung. Ukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar medhep rono nek. Lah pas ana nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Wong piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Seneng. swara kurang permono ing wasisan ngurung
Bendono sih. Bendoro. Bendoro Aja- niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro ki bos. Oh, nggih. Nah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro jenenge. Pak Bos. Heeh. Bendoro ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh, Ngono kuwi. nggih. Dadi Oh, nggih, nggih. nggih. nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Ya. Menika Ya, adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lha teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong kruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wedah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas. Ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya sing. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi ning duwe ciri khas kok Mas Aang kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung. Angurung marang Bendoro Neno. Tiasulistyo Pijen ngincangake alis Ngincangke alis iki piye njajal? ngeten. Oh isa. Mbak Yumu kon ta? Mbak njajal piye Mbak? Nang. Pripun, Mbak? Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lek Lah, Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincang Ngeten. munggah ning kabeh teko kondur. Alise malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus ngomesakaken. Ben. Pancen gemes Pak aku ora. Nggih, sareh-sareh nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi? Wukire dilus-lus wae. Pikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi joget. kalian langgami. Heh? Nyanyi langgami kula. Oh, Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to lho. Duet ya lho. Duel. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anakne mbiyen, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Tarzan. Yo, lebokke. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis Sampun lunas. lunas, Ah Pak. iya. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Lah, napa? Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le? Jenengmu mau? Mirza Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi
Men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Siap. Aja diuju-ujuki papat to. Aku mu ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih. Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Boten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki Oh 300. iya, petang atus menen ya. Oh akeh men malian ora. Ya apa? Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho boten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki wisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 karo nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledos ning omahmu malam. Tabungi piye? Kula celengi. Oh celengi. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Nah iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cobirin mboten apa-apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang. Nggih. Lah ono duwe balik nek kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk ora. Dikoproni, butone dikoproni. Karo iki dekek kene. Dikoproni. Ngono. Wes iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aja nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan Kas, kalau nek pesan Kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wes ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wes duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Nah, iya. Nggih, madhep mriki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum Luar biasa bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Lek. Jujur kuduan, bapakmu dalang mendhi. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa? Dian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pusita Ruma apa?
Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marang sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Langsung. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayakne Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kula kok kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lho aku iki amen tak tambahi 50. Jahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya, ini kok kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak Tambahi dongane. pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Nyuwun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu kene. Nggih, laras Ayo. menggema nggih. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Tak dongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang Amin. terus regane larang Amin. yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire meneng ning omah nek wong marani. Amin. Aja diamini. Loh, udah mini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Heeh. Lho, bocah iki gur handrah nih entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip luar biasa, matur nuwun. Nggih. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya Om, kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki ya padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilik tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggembare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Kairo. Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku ngian. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Udu genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan? Nggih. Nah, ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ayo. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sampun wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong nggo mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene nembang ya. Iya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiti saka umi sik. Ya tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Ben Umi. Ya terus tau. Prantene maksa syukur jebul
mung srana piranti. Yuk, masuk. Gambarmu uga ngeklok. Terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, so. Nangis sadro. Nduk wis sehat. Nggih, Pak Dalang haus. Haus. Piye sirmu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Nya mimi. Terima kasih ya Pak Cekelne Dalang. mau awakmu. Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Birgita. Ketes lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal. Boten Bu. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa, Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Apa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi. Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mengke nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh, anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh, lah lah kok lah. copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigi enen Bang Jone ta Pak Dalang? Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lebih. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepisah mun. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis, saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang niki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine, ketoke akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye? Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Oke. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengerawit semua? Boleh. Takono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing ngrebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan. Ayo. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko gara-gara dhek. Mergo sangate ngen gara-gara. Heeh, mergo karo Mbah Iskandar niku gara-gara Din siap. Saiki sampean lali janjine. Ayo, Nduk.